Balik mana nih segmen celeng? Cek lu. Bahas ngawur nabrak sing santai. Biar. Tema saiki mitos Jawa. Apa mitos Jawa? Wis awak dhewe gak asing yo. Sering tekan wong tuwek-tuwek kadang kok. Jawa. Lek menurutmu apa mitos sing tau mbok rungokno tekan sesepuh lek Jawa iki? Mistis lah. Apa Apa? Barang dah. Sopo sih? Mangan dengar lawang gak oleh. Karena nyandeti jodoh jadi. Iya. Cuk, Iku kan relate iku rupane, Cuk. Iya. Tapi sering nek mangan ning arep lawang paling. Nyandungi sih, nyerimpet dia nih secara harafiah. Lo dilogikakan. Coba kita logikakan. Cara apa? Harafia. Cara rakona maksudnya. Apa logika apa? Lah ya iku mang mitose iku mang coba kita logikakan. Iya umpama merok wong tuamu katen jodohno kon yo. Terus arek teko kon mangan dengar pelawang ya anjene nyerempeti. Balik. Jodoh, tapi selain itu fuck man, koyo gak masuk sih iku. Loh, berarti sing ngomong pahami iku, Cuk. Yo, Berarti secara harfiah iku mang. secara Lek enjene pas ono sing kate ngelamar moro kon mangan ning arep lawang balik ngono. lo enggak secara logikaku Lek dilogikakan lho. mentranslate iku lo. Oh, mulai awakmu apa? Iku nyapu bengi-bengi. Kan gak ilok jarean. Karena Nyapu bengi-bengi apa ngetoki kuku. Terus apa ya? Ya iku sih mungkin. Lek aku mamine mungkin iku kan biyen gak ono lampu ya. Ya gak sih male ya kon percuma ae nyapu bengi-bengi lek gak ketok kan male ya gak ricik juk ngene. Iya, lek gak ricik bojone brewok salah. Terus mari ngono ngene. Tut. Bojone brewok. Tapi kadang awak dhewe lek terlalu Son lah. membantai iku kedaden aku gak percaya lek ngetoki kuku iku gak oleh bengi-bengi juk. Aku wis duwe anak. ya Ngetoki kuku bengi-bengi. Padang ya nggak lampu. Heeh. Ya ketok ngono lho. Siji loro anu. Engko pasti siji ono sing kena daging lah iki. Cetek ngono kadang ya mikir, ya iki paling jane gak oleh lek bengi ngono. Lek isu ya mbus ya, lek secara grafik secara grafik. tapi aku dewi sering ngetoki kuku bengi-bengi ya enggak apa-apa. Aku dewi lho ya. Di YouTube ono ya sing ngetoki tapi kukune jaran. Nyatamu. Iku seru iku. Iku seru iku. Iku short iku seru iku ya. Ya aku ya nganu ambek ngui apa jenenge? Borok apa ngarani? Kuku iku lho. Iku video-video sing enggak mungkin di-skip yo. Satisfying ya, satisfying. Apa mana ya mitos Jawa? Lek aku anu mari-mari kalau metu kok di gondol medi ya. Gondol lebih kompel lah. Gondol lebih kompel bukan di rumah. Senengen konco. Lek ta logikano yo isiku wayahe rumatan. Wayahe kon salat Setan tobrut. supaya wae ganti-ganti pakaian sing anget. Adus-adus kono. Ngaji. Tapi ono enggak sing mbok percayai? Mitos sing tak percayai. Mesti tak ya lek diyakini ku bakal berbuah positif ngono maksudnya ya. Bener kejadian ngono lho. Nah, iya kan kon ngeyakini mitos iku akhirnya mau lakoni ngono kan. Aku ono hiji. Tapi aku enggak ada kebenarannya asline, tapi sih tetep ae tak lakoni. Mau yakini maksudnya. Ya apa? Tapi enggak ada kebenarannya aku. Ya. Ya jenenge mitos iku kan bener kan salah, Cuk. Di kamar mandi utawa di jeding kudu ono kaca. Soale Aku takon jarene lek misal kedaden tiba cek gak langsung mati. iku mitose. Mitose ngono. Oke. Aku keweden. Mungkin karena aku takut apa ya. Tapi iku tetep ono meskipun cilik. Ya berarti iki Dadi kocok. nek kamar mandi ku ono kaca anyane. Cermin ngono kan maksudnya. Iya, cermin. Dadi kocoke gak mau gawe, mau delemet digawe anu to. Paling tak cukuran lah lemana anu.
Lek wae aku nggak cukuran yo nggak gawe apa-apa. Lah kocok cilik. Lah aku karo aja aku mitos iku Aku ya maksudnya. karo. Karo lek pas lek kan kanca apa mang mati langsung mati. Yo sih. Lek misal tiba di jeding langsung mati ngono lho. Oh iya. Karo aku mitos iku ya. Mitos anu sih aku. Nang pantai selatan kayak kelambi ijo. Itu tetep tak lakoni soalnya karena masuk akal sih anjene. Apa? Yo lek Mitosnya kan digondol Nyiro Kidul. Iya, Congkrang. Wah, Wah, tutun gitu. di waduh, agak candi malah nih tenang pantai. soalnya anjene lek kenyet pas nggak kelambi ijo, anu Cuk, nyaru ambek warna laut, banyu laut itu. Oh karena iku yo. Iya. Kane gawe kelambi oren. Ya lek podo-podo ngono ya podae mbek nang gunung gak lagi klambi abang ya. Apa? Kan mitosnya gak oleh. Apa? Ya beberapa gunung sih, tapi kebanyakan lek arek gunung ku biasanya ngerti. Lek yo karena efek warna iku jare lek merah kan berani, akhirnya kan menantang makhluk-makhluk halus. Lah misal Megawati nang gunung. Dah iki jancuk nyebut jeneng kiri. Iki bahaya nih. Apa iki blind iki yo ya gak apa-apa ngono. Ya gak apa-apa lah. Tapi lek logika ya apa? Logikaku, mesti opo kok tak percaya ngono. Sakjane malah nang gunungnya kan. sakjane lek aku malah mending gawe warna ngono gak sih lek ilang Iya iya. kudune. Cuman iku iku kudu mitos ya tadi pantangan ya akhirnya. Anu paling udine lek ilang. Misal ketemu di jurang udah disangkano kresek kalau nggak. Ya gak ngono. Kira sih. Opo iku kresek abang ngono. Tim saring ini. Apa iku? Kresek ngono. Kresek. Ireng putih kok Pinang kan. Kresek lorek. Wis gak ono kresek loro kayak gigi gedeng. Anu. Ono gak sih? Ya ono ae lah tapi gak anu ya. Opo sih Cuk jaremu ka ono. Kresek Ono ka ono. Tapi sing gede kan sing abang iku ngono maksudnya. Iya. Oh, wis ketok. Umum Iya. lah sing Gede. umum. Apa kresek kok? Saya cari tempat lain ngono lian. Oh, lek iku kudu mitos ketemune akhirnya pantangan ya. Ya tapi ya ketemune mitos ya. Nah, tae anjene. Enggak jelas, Cuk. Disclaimer, Apa ya? disclaimer. Mitos sing tak percaya sampai saiki. Apa? Lanjut sih wis. Sego lek gak dintekno nangis. Oh iya. Iya. Aku iya iku. Aku tahu sih ketemu sego nangis. Maksudnya. Enggak. Aku ya gak percaya. Oh, Cuk. Loh, kok gak percaya apa mau lakoni apa gak percaya? Gak percaya gak tak lakoni. Oh, lah aku tak lakoni. Oh, tak lakoni. Sing kena kon. Soalnya mau basir kan ya. Oh, Iya. waduh. Puji Tuhan bisa ketemu Bazir. Tapi kadang ya gak anu sih. Iya, iku iya. Iku kudu mitos tapi ketemu nih. Lek kebelet Apa? ngising, Apa? Iku mang apa? kebelet ngising jaring kebelet pup ngono golek watu ngono. Ngesak kerikil. Ngesak watu. Masuk akal nggak? Secara apa iki? Ya masuk akal ae lah ya. Secara filosofi, Wah, secara ekonomi. biologi. Tapi lek ngesake pas ndek silit mungkin iya. Lek tapi ngesake lek ndek ngarep kan ya iku sugesti malene. Nah, iku malah logikae mrono. Sugesti malene. Karena iku pikiranmu ngempet tadi. Wetengmu keempet bisa enggak kebelet maneh. Blok. Tapi lek wis tau encrem kecerit saking kepingin metune kok berngesak lho ya tetep metu ae yo. Lek iku kudu ngesakake sih menurutku. Sing gorong diukir. Watu sing gede berarti. Ya gak ngesak iku ya kesake sak piro. Iku tak akeh jadi batu kali ini. Kau. Watu kosek. Watu kosek iku sapa sing ngosek? Lah ya. Ade tutuk kono kalian. Sik mitose iku mang opo? Ya anu kan. Lek ngesak watu iso ilang kudu ngisinge iku lho. Akhirnya sugesti ya tadine ya. Yo, mungkin lek ngesak ndek kesak mburi pas ndek silit ngono sik masuk akal lah titik ya. Ndek iku Opo ya? lek nemu duit netalan Di joli watu. dijoli watu duit dhewe cek ilang. Tahu krungu itu sih Aku ya. Ya, Iku ya tak lakoni ya. enggak coba. Pak lah. Lek aku nemu tak tambahi. Wah, 5.000 tak tambahi 10.000. tapi mau coba kabeh. Aku tak lakoni sih iku. Sempet aku ono dilema ketika pira ya aku nemu 50 atau 100 lah duit gede lah. Iku aku Berarti kon wis tuwek iki. Hah?
Wis tuwek iki. Maksudnya dalam artian tuh Ya umurmu lho pas nemu duwe lho wis tuwek ya. Wis sakmene iki ya. gak Cilik. nemune Ya. pas cilik. Oke. Oh, ya remaja lah. Ya. Ketika di perantauan gak duwe duit, mari nemu duit. Tapi kok goblokku tak ijo liwat wong aku gak duwe duit ya. Terus lapo tak ijo liwat kan aku tetep gak duwe duit. Ngono lho. Nah, Tapi tak lakoni. Iku dilema cuk iki lucune ngene maksudnya ketika wis tak coba, waduh beneran nek oleh duit mlaku sret. Tutuk kos sik kan kudune dijoli watu iki. Mulai kata ijoli watu duit iki ilang ngono. Tapi Dan goblokku balik cuk. Tak ijoli watu. Cok tolol iku ya. tapi saiki peredaran duit cash kan semakin Iya. turun ya. Semakin jarang cuk nemu duit ndek dalan. Nemu kiri semoran yo. Nemu dana. Cuk, ono Shopee Pay Iya. logo. Iya. Ngene kan. Di-scan Saiki ngono. juga yang ngono. Mungkin ke depannya ngono wae ya. Ya gak lah ya Gak. rutwe. Mungkin salah transfer iso. Iya, di Jali Watu. Aku tahu aku. Duh. Salah transfer tahu. Aku sing Loh, gak maksud tahu nih masalah transfer di Joli Watu. Lah iku ngikur salah transfer tahu aku di Joli Watu tapi. Terus pihak bange kan rene ya. Masa ditakei watu rek. Iki masih jale ngono. Lho mang wis tak ganteni watu lho Mas jenenge. Aku tahu nglakoni lek iku. Terus apa maneh mitos sing sekirane relate. Terus aku ya kak aku tok ya kabeh tau ngono. Ya engko mungkin di kolom komentar ditambah yo sing enggak mlebu gini Mang. Lek ono uya ndek njaba diuncali ulo. Nah, iki kuali cuk, tancuk. Iki Lek lho kuali ono gendeng. ulo nih jopo diuncali uya. Itu mitos lek iku ancane Wis iki mang lho. cara nyerangi. Apa nyapu gak riji bojomu brewok? Iya. Kan Akhirnya- ono cukuran ya iki. Bojomu Iis Dahlia terusan. Kumis Ketel. tipis, gak brewok banget. Bojomu Adam Suseno. Ya gak brewok banget. Bojomu Saroni cuk, rangon brewok deh ya rangon. Bojomu sing desonsonan wong Blitar iku. Iya, lho. Lewok audio. Kudu wong Blitar iku cuk. Wong ndi? Wong iya Blitar. Tapi kok iso ya metu mitos-mitos ngono ku lapo gabut paling ngomong biyen ya. Dadi cakongan ngene gabut. Gawe ah. Ngene ya. Lapo ngono. Asine Malah kita bojone nyapu. Ojo anu ngari cik ngono. iku turun temurun gak sih iku biyen sing ngandani mbah-mbah. Lah mangkane. Tapi koyo kate wong biyen kan males gawe ngomong-ngomong gawe jelasno panjang lebar. Wis gak ilok. Metode meden-medeni. Nah sini kan tersirat tidak tersurat. Wah. Iya lah, rata-rata sing hal-hal yang gak ilok iku. Iya tapi lek wong dhisik sik apa jenenge sik kober takon ngono ya gak ya. Lek awak dhewe diuber terus ya. Ketika hal iku gak masuk akal kan diuber lek biyen wong biyen di gak ilok ngono ya wis gak ilok wis ngono. Tapi lek zamane kene sik cilik yo ya iku. Lek gak elok ngono ya wis meneng. Tapi lek arek cilik saiki kan gak iso ngono. Gak iso. Karena koyo anak udah kenapa po? Lah terus bisa kenapa kok bisa gitu? Waduh apa? Iya. Wingi pertanyaan random sing Kritis. Tulinan lading misalnya. Awas ono wali liwat. Wancuk iku. Yang Iku lho. ada apa di dompet. Iya iya iku. Sing maksud wali ku wali sing ndi? Pas katene tulinan lading moro-moro apoy metu. Masalah nek zamane wong mencetuskan wali liwat terus gurung ono wali band yo. Ya tapi kan aslinya kan kabeh ku karena keamanan, ngeman awakmu kan ngono ya jane yo. Iya. Tapi bahasane mungkin bahasane sing rada wali iya, sing maksud wali nyeleneh. opo tapi? Wali murid, Wali murid ono, wali Wali. hakim ono. wali kelas, Wali kelas ono. blimbing wali. tapi kan Wah, tendensi Mulo. ya iku tendensi ini kan nek jane ya gak medeni ya. Lah terus lek liwat dadi lapo? Lho ya medeni sih, biyen niku kan kon lek ono wali liwat pasti wedi yo. Engko dianu lah. Di opo? Ya opo? Disenggol terus keiris temenan. Senggol pacok iku jenenge. Wali liwat. Di lek nyenggol iku ya gak liwat cuk nabrak ya kan. Oh iya. Denekno lho, denekno tangane ngene dhewe.
Morono. Apa ya? Analogine Sunan wonge Wali. biyen ku kenapa kok nggak analogi wali liwat ngono lho. Wali kan wis gak ono ah. Wali 5, wali 9. Berarti berbentuk arwah. Ya apa? Wali 5, wali Oh, 9. dikira- Isik wali songo jo kabeh ora usah wali 5 wali songo. Yo. Kan kuliner nang wali 5 nang ngampel ngono maksudku. Logino sih kok ngerti Kali ngono. derajat Sunan Derajat kali Jogo. Mm-mm. Ya. Ya. Terus Sunan Ampel, Sunan Giri. Asadu ayo, iya po asadu. ya gak kan biyen kan wali zamane lek wong NU biyen wali songo iku kan guru-guru. Terus mari ngono wong sing dikatakan sakti karena berilmu terus berusaha akhirnya kan diajeni nang wong ngono lho. Aku ro berarti iku setara mbek kon lek gak mangan tak kandakno iku lho. Ya. Atau polisi iku. Saiki ndek kono, levelnya ndek kono. Karena kene gak duwe sapa sing iso dibayangno ngono. Sing Lek diwedeni. lucune lek anakku ya lucu ya. Kan di setelno videone Kang Dedi ku. Dadi lek ujugku meten-meteni ku ngono. Ayo mam, lek gak mam tak telepon Kang Dedi kamu ya ngono. Pak, wedi temen iku jalin wis. Nah, ya. Nawangi sih. Berarti padha iku, Jo. Koyoke padha. Wali ku. Koyoke padha nye. Lek ndek zamane awak dhewe kan sik wali songo dan apa ya cerita kenabian ya kayak Nabi Khidir dan lain-lain itu kan sik santer ah sik dadi hal sing ngencene diajeni ngono lho ya. Lek saiki kate ngomong mali liwat ngono ya, mali balik nang kon moro langsung yang. Apa ya wis mati. Iya, iku Tapi kan masuk, iku berarti masuk. intinya mitos itu berdasarkan ketakutan ya. Pengalaman. Enggak ketakutan sing digawe anu nih, Dasar. sing digawe anu nih. Oh, ancaman maksudnya. Mm-mm. Oh. Cek nih Cek kak ngene, cek kak ngono lho. Karena malas menjelaskan tadi dipersingkat ngono wis gak ilok ngono. Kailo. Ojo jalan ting wali libat. Iya. Ojo tulinan banyu. Opo? Ya gak apa-apa.